kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali karo kabudayan Jawa kanca ayo kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali karo kabudayan Jawa iya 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 yuk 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 kita sarane Bathara Rupa pindha angone samudra pasang lah paing para wadya sorak ra megumura sarane Bathara Rupa pindha angone samudra pasang lampaing para wadya iya gandes lemasa solae anake ingkang nadya langgar beksaku sanamu biar mersaati amim duwe padange bersamaan gandes lemasa solae nake ingkang nadya langan beksaku sanamu biar mersaati amim duwe padange bersamaan ya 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 ingkang sekar mlati asan saya rinonke nyata sang putri pasamon mingit kalangku keton memalangkun mame enandang goyang Protaruna angotriya sanes guru mangga sagung ing dumadi marsuti ing kamra tanake gunani isani sembodo tratenana Protaruna angotriya sanes guru mangga sagung ing dumadi marsuti ing kamra tanake gunani isani sembodo tratenana iya
yo. Iya, iya. Iya, yo, yo. Yo, yo. No.
metutu. Metutu. Hei, jarane
yo yo yo. Yeah, ah.